Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gopnol pemirsa. Mas Anto wis bali, alhamdulillah. Iki aku nonton beliau ngebut ngonten pemirsa. Maupun duwe iden, gak duwe iden kadang bingung tenan. Dan wong trae paling penak ana bolone pemirsa. Ana partnere. Dhewekane mumet masa tuan kerja melu gak iso bendino. Dijaluk tulung ngonten kan gak iso. Iya pemirsa, iki saking sampai berminggu-minggu lagi entek jajanku bodo. Jajanku bodo lagi entek kita tak resiki rencanane pemirsa. Bendang beres engko tak seleh endi yo. Bisa ana nggon apa ora iki pemirsa. Masalah iki ana nggon apa ora. Tak seleh endi. Quranku tak singgahne ae. Quranku kan nang dhuwur pipet dhuwur pemirsa. Iki wis bulan apa? Wis lewat banget wis mlebu sasi apa iki pemirsa. Nek sasi Jawa niki sasi Selo yo. Selo yo paling. Mbuh aku ora apal. Terus Idul Fitri wis bar. Jajane lagi entek yo tak cemeni sithik-sithik ngono pemirsa eman-eman. Nah, kita pasti wis bar arep tak resiki. Pas Mas Santo mulai ki dicemili sithik-sithik. Terus entek daripada melangkah arep tak toto, arep tak resiki, arep tak cuci pemirsa. Ya. Iki mumpung aku iso turu sumuk pemirsa arep udan. Rambutku lho nganti lepek ngene. Oh, rambutku kuwi kulit berminyak cah. Sensitif berminyak, wajah sak kulit kepala jadine lah. Rambutku nganti lepek pemirsa. Harus keramas setiap hari. Mulane rambutku tak potong. Sausiaku iki wis senengi smoothing ya ora apa-apa. Cuma yo kadang tre aku tak wani jeda pemirsa. Aku terakhir iki berapa tahun yang lalu 2022 aku ndek konten. Tapi aku smoothing iki tak lereni ana kok pirang-pirang tahun. Rambutnya leren saka obat smoothing. Dikei jeda kok nek pengen yo ora masalah yo, sepenting diizini suami ana duwike ngono. Mbah kurang kepikiran pemirsa. Kenapa tak cuci nang kene, Mbak? Mbak apa enggak buang-buang air? Sebenarnya enggak buang air kedua ya, Mbak. Sebenarnya intinya ya, mbok adai ember, mbok resiki, iya aku dibuat meneh kedua ya sini. Alhamdulillah juga kenapa aku wani sesan kene karena memang cucuk lah. Alhamdulillah juga iki memang ya PAM pengelolaan desa paling sebulan ki aku mengeluarkan uang 17.000 tagihan PAM ya pemirsa. PAM ya tak nggo mandi ambek mencuci baju tok. Nek masak aku pakai isi uang, nek minum pakai air mineral asli. Napa Mbak yo gak apa-apa. Lebih kesrek ae nek bersih wong jenenge PAM. Cuma aku terbiasa nggo isi ulang. Zamane aku nang Jepang pun pemirsa. Aku nek masak nggo isi ulang. Padahal ibu nganggo sumur sanyo nek ngarani wong. Pompa listrik ya. Tuh lah. Engko tak anu sik pemirsa, tak ubah. Terus tak sik. Kalau gak cucuk aku yo ora wani pemirsa. Ibu harus nih bojoku. Ya preso turu. Aku rada iku lho pemirsa. Koncoku sing daerah Bogorjo kuwi yo kemarin lagi marak-marak. Sering banget setiap hariku pencurian motor ki sering banget aku tuh wedi jadinya awan iki kan apa aku ra ditonggone pemirsa ya produk wedi mana aku cuma gak tahu terus aku ndek konten iki perkarane kuwi pemirsa
terminalnya berketekon daerah ndi yo. Itu salah siji malung motor. Terus juga ana sing daerah ndi iki? Ponakanku kono sing ning ndi daerah Nglengger yo. Kan daerah Randugong, kok Randugong. Iya. Pokoknya dalam Bogor juga kan harus di atas jam 10 malam nek ape masuk ning desa tertentu, desa-desane pihak sing terkait kuwi angger masuk apa menunjukkan EKTP. Soalnya yo kuwi wedine engko komplotan. Iki gak dene-dene pemirsa sampai mlebu nang televisi. Aku sampai ngomonginnya kan memang tenang, aku gak ngada-ngada mana aku ki awan ki sepirang-pirang dina aku gak turu awan. Turulah yo tak kunci nek bengi. Tak kunci rapet. Tak kunci setang. Beberapa hari kenceng banget pemirsa. Terus tanggone ibuku Jepon kono yo ana sing anake kecolongan motor. Soal piye-piye nek kejadian aku gak cerita karena banyak versi. Tapi nek sing cerita kemayan motornya gak rambut itu tenang sampai nang televisi. Soalnya aku tak hati-hati kok ya hati-hati pemirsa dulu memang benturan motor ya ono iki tapi lagi marak-marake karena bahkan berita hilang tuh bahkan sering beberapa hari itu kerep. Jadi iki rada wedi. Nek aku mending gak konten melek. Awan waktu itu nek aku kok keturu, aku nek anu kadang keturu itu hali. Ini saya tak hati-hati pemirsa. Daripada aku orang kalau pikir konten jadi kok iso ono tanda bangun blog kumpul yang ketangkep kabeh jadi sesuai dengan aturan negara sakno saya kosong golek suka saya kosong mesti golek no belanja anaken golek belanja nang minimarket tolong apa diparkir apa ngarep tolong saiki kunci stang jadi saiki bisa dibobol dah kunci motor aku lo lawang buri masih digawe pakai gak tau tak buka nih aku gak ngiri aku gak nuduh siapapun tuh pemirsa itu yo disclaimer itu yo cuma aku pada waktu diri ini masalah gak ono maling nek ono ODGJ lho rara yo saya tak masuk tak tutup iki perkarane wedine kok aku ODGJ mlebu njaluk mangan aku gak krungu soalnya kan waktu aku saka tonggo jadi kan gak ono sing ngandani misalnya lek iku juga nang arep kan gak krungu kok ngene resik pemirsa si bersih semua gak pun harus garingnya tak potong tapi kok no panas sih yang tak latih ya yuk pemirsa yuk kok no panas sih pemirsa tak pepe yura garing masalah ora ono panas kemudian tak lapi ya pemirsa alah pemirsa ya ini dewean ya sing iki kontene pas kondisi iso dewean ya dewean pas iso collab ya collab pemirsa yo Budaya segar, bukan jeruk ceketis. Idul Adha ya bisa. Kak situ tak jemur soalnya kok panas ya bisa. Tak lapuk
tok sak garing-garing. Tak tok. Lagi karena bulan Mei banyak yang tanggal merah, kadang kalau Mas Santo kirimnya anu tanggalnya kalender nek merah preyo kemungkinan bakal mulai naik yubuh nek pas kirimnya tepas enggak sing tanggal 8 tetep buka yo guys tak dongakno saya perantauan rezekinya lancar ya saya semuanya ada pas satu pernah aku nek misalnya aku ngomong mulane ora apa-apa daripada nganggur aku di dunia kota itu gak kerja mulane aku nang desa ae pemisah ndek ngopeni omah iki karo wakil Mas Anto bulan tua anak tugas aku nang kono ya hidup mahal aku gak megawe aku yang ngambil beban orang jadi ambil cerita ya konten ini saya yang beta angin-anginan genis tak salah nanti bocah-bocah dulu macam mana tuh misalnya ya beta semua beta angin-anginan situ lah negara aku nih anak orang bilang aku bisa gimana yang tak sih yang jajan sentak bodoh lewat jajan lagi entek mbak kayak gini lucu ya bisa tapi dari tahun depan insya Allah nek sampai tinggu neng ada jajan misalnya kenapa angin-angin alah iki ngono pemesan kene kalau udah ceblok ae apa jenenge saiki untung ayo saiki ning ceblok ibarate Mas Santo pulang pergi naik kereta tiket 13.000 Surabaya Cepu Surabaya alhamdulillah jadi aku arek jemput tapi nek mulai tengah wengi yo numpak ojek pun bisa bener sampai ki wengi kadang jam 11 mama kita ke rumah ya iso nek jadwal sak ngono kadang ojek agak wani soalnya kan piye bocah kan wis turu anak-anak wis turu jadi kayak sono nek dia wani ae bisa tapi nggo anak wis kerja wis balik Mas Santo kalian nunggu kerja nih
Iki mbok pira wingi pemisah aku tuku lah. Belum pasar. Mana tak isi kacang terus apa ya mari-mari ya kok lari. Ono wafer. Yo. Dan sambal mulai dicemili, sambal mulai dicemili. Nah, aku yang blenger ya pemirsa. Anak-anak yang blenger. Akhirnya selesai juga dan habis juga. Saatnya disimpan. Saiki ben angin-angin di sini dan coba biar bisa saiki ben angin-angin di sini ya wis bar ki ape tak apa Quranku tak singgahno tak selanang lemari sing aman soalnya kitab suci aku juga wani anu pemirsa dalah sembarangan. Kok ganggu banget emang selatannya kan aman jadi tinggalnya bisa ya kok aku bisa yes soalnya mau garing terus oke pemirsa yuk gimana ya mau sepirang menit kok aku tak tutup terus pemirsa yuk gimana dong apa delok buritan kalau sing keri ora klambiku pokoknya tetap sangat hari ini ya pemirsa ya Julali lah kamu sahabat keluarga meskipun anak kalian berinspirasi yang kayak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa di video selanjutnya.